Ando, Ando engko Pak Seno piye 200 to? Ya iki. Sing melek apane? Matane no. Nek. Matane sapa? 300. Kale toset. Likur 3. Anten pete. Angger tiba likur-likuran bosok. Kale 100, kale likur 3. Sapa wonten 2. Pira mau kuwi pira? 300 kali likur 3. Coba-coba entrepreneurship. Lah iki anak buah dolanan cangkeme dalang. Lah mau aku ya monggo dolanan cangkemku. Enter apa? Entrepreneurship. Entrepreneurship. Nah, mau kok ya dolanan cangkemku likur-likur aku ya radong ya. Agentenan. Aku mau delong likur 3 doso likur ra ngerti saiki pasena entrepreneurship. Entrepreneurship. Nah, gini ya demes ya. Lagune lagu lagu perjuangan iki kejaba Dies Natalis ke 60 Universitas Tarumanegara yo uga mengeti hari ulang tahun ke 74 TNI no. Oh iya mula lagu-lagune lagu perjuangan lah yo dadi yo lagu perjuangan iki iso dilebokke ning nggon gamelan ora ming gubuk asmara yo ora mung lali janjine lah iya kabeh tembang-tembangku ya iso waton dipaske karo nada karo iramane gamelan ngono ya mak ya selamat Dies Natalis ke 60 Universitas Tarumanegara no ya lan uga selamat kagem TNI Tentara Nasional Indonesia bangsane awake dhewe ingkang dina iki uga wis genep ulang tahun ke 74 ya. Selamat ulang tahun kagem TNI yang selalu siap siaga menjaga NKRI. Yo, panjen bener ngono mak. Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Universitas Tarumanegara. Yo, kampus enten apa ki jeneng iki? Yo moto ki nek moto tuwa tur yo wis ora nggo kacamata. Alon-alon tulisannya cilik-cilik iya kampus entrepreneurial iya
Kowe ketok nek le goblok kok, Mak. Ambok yo semen no. Dengan akreditasi institusi A utawa unggul. Yo. Sertifikasi ISO 9001 2015 akreditasi perpustakaan A. Yo. Lan uga akeh banget no. Yo. Anggota ASEAN University Union AU Plus. Yo. Peringkat nasional perguruan tinggi ke-34, peringkat ke-8 perguruan tinggi swasta. Oh iya. Luar biasa yo, Mak. Monggo perguruan tinggi sak Indonesia iki ana pira? Yo, akeh banget perguruan tinggi swasta iki ana akeh banget. Ewon tak kira ning iki iso ngancik peringkat ke-8 itu luar biasa. Universitas Tarumanegara iki yo nek kagem universitas utawa peringkat tertinggi sing negeri ke-34. Oh iya. Klaster penelitian utama, klaster PKM baik sekali, klaster kegiatan kemahasiswaan nomor 1 PTS nasional, nomor 14 PT nasional. Boyo. Kanthi semboyan untar untuk Indonesia no. Yo, matur sembah nuwun. Sore mau ke banget sing dipesenke karo panjenengane Bapak Rektor. Yo, Bapak Rektor. Bapak Agus. Bapak Profesor Agus kuwi rektor saka Untarno. Iya. Biasane rektor ki kereng. Iya. Medeni ning mau jan wah, aku tratapan dijak ketemu mau. Iya. Piyayine ya ndek ora sepiro wae. Wo. Ning aja diwawas perkara piyayine cendhek utawa dedeg piyateke ora sepiro wae. Ning ora nggon raga kok nok, sing digoleki iki pikiran kok. Iya. Kecerdasan otak nyatane arepa yuswane tak kira nek karo aku kuwi tuwa aku ning dhewe panjenengane wis profesor. Iya, panjenengane wis profesor memimpin untar dan di tangan panjenengane Bapak Rektor Universitas Tarumanegara kemajuane luar biasa no. Iya, matur sembah nuwun yo, Mak. Iya. Mau wis ketemu wis akeh banget welingane karo panjenengane ngendikake karo aku. Iya, sithik sing mlebu ning utekku. Wo. Lah mergane ngopo? Lah kuwi nek dijak omongan perkara kaya ngono kuwi nek ora dicatet ora utawa ora tak sinau. Iya. Dadakan ngono kuwi angel banget nok. Iya, dasare uteke wis utek bundel. Iya. Wis kulino mikir lakon, mikir kaya ngono mula wis tak pasrahe karo Elisa mengko perkara bab Tarumanegara iki dipasrahke karo Mbak Elisa. Iya. Luar biasa ya, Mak. Iya. Mbak Elisa melu. Melu iki mula tak nggo ganti pikiranku kok nok. Iya. Kowe wajibe sing sinau sak. Iya. Aku tak mikir lakon karo mikir mbayari kanca-kanca. Iya. Kowe mikira perkara Tarumanegara iki. Oh iya, wis didum dhewe-dhewe, wis didum dhewe-dhewe. Lah ngono kabeh wis dipondo-pondo ya, Mak. Iya. Kejaba kuwi hari ulang tahun TNI ke-74. Iya, ngono ya, Mak. Iya. TNI Tentara Nasional Indonesia menjaga keutuhan NKRI, menjaga keamanan NKRI, menjaga kenyamanan rakyat sing urip ana ing negara kesatuan Republik Indonesia kene. Wo, ngono. Mula kae ning kono jane kok ududu kok kuwi pancen didokok kono dienggo pepasren no. Oh iya. Anu ku ya Mak, panser-panser kuwi. Iya, dadi kuwi nek mengko nganti ora dipindah rak ya medeni to no. Iya. Kok ora dipindah kok medeni. Lah wong wayangan kok dijogo panser. Iya. Kuwi kaya-kaya nek dalange kleru le omong terus langsung jebluke dhuwur. Modar kabeh. Iya. Ya ora tekan semono. Ya kuwi nggo pepasen nek iki pancen hari ulang tahun TNI ke-74. Iya. Mengiki ditimbali sowan ana ing Tarumanegara komplit sak kancane awake dhewe, sak sindene awake dhewe. Iya. Mulayu padha ngaturake suka-suka parisuka. Ya. Mau ana welingan saka Bapak Wakil Rektor, ana welingan saka Bapak sing lenggah minangka dadi pembina utawa pimpinan yayasan Tarumanegara nek ora kleru, dijaluk gojekane aja terlalu banget no. Ya. Sing wigati lakone. Lakone dipilih Gatut Kaca Winisuda. Gatut Kaca iki bocah nom. Ya. Sing diwisuda dadi Nalindra. Ya mbok menawa
gede mbak karo penjelani bapak rektor. Oh ngono ya mak, isih muda wis ngasto dadi rektor menjadi puncak kejayaan Tarumanegara. Iya pancen yo ngono sing dikarepke. Iya matur sembah nuwun. Ning nek Gatotkaca kok kaya ora pas. Ha iya kok ora pas nek aku Sentiaki. Wo cendhek ora patekno dhuwur ning pancen yo pinter. Yo bisa geni yo kena. Ya wis ben pokoke senenge Gatotkaca yo Gatotkaca nok. Iya. Yo diaturake. Apa sing dikersake para bapak-bapak? Ya. Matur sembah nuwun tanpa upama. Ya. Assalamualaikum Gendalu Pak Dalang kula saking IPWS ya Ikatan Pecinta Wayang Sejati. Badhe nyuwun lagu tembang kangen salam seduluran saking kula IPWS Cah Boyolali Mas Surono. Boyolali tekan kene ya ora lenggahe ning Jakarta ning asli Boyolali. Oh. Ngono ya mak iya. Lah wong satpame Tarumanegara iki akeh wong yojo kok. Oh. Mau medun sekobis ngejak salaman aku kula Imogiri. Waduh aku. Iya. Dadi nang kene kuwi Jakarta itu Indonesia mini kok no. Iya. Beberapa wilayah pancen ana nang kene. Iya. Mohon izin dari panitia buat sesi pembagian hadiah ke penonton. 4 hadiah di sesi limbuan dan 6 hadiah di sesi goro-goro. Panitia acara Untar dan Kodim Jakarta Barat TTD panitia. Yo. Ampun ngeten, Pak. Nuwun sewu nggih kula usul. 4 hadiah kira berarti ana 10 to no. 4 hadiah di limbuan, 4 hadiah di goro-goro, 2 hadiah di tancep kayon. Oh. Masuk, masuk kuwi. Mergane mesti kudu tekan biar ngenteni sik hadiah loro mau. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, kuwi carane naleni penonton. Ora kok perkara piye-piye men do ngajar utawa belajar tentang cerita saka ngarep tekan mburi kuwi jane jarene wayang iki kebak tuntunan, kebak tatanan, kebak tantangan lan tontonan. Iya. Saka ngarep tekan mburi kuwi lho, Nok. Filsafate sing iso diambil, inti dari cerita sing iso diambil. Iya. Jroning wayang iki ya ming werna loro, ala karo becik. Sing ala aja ditulat, sing becik ayo padha ditiru. Iya. Terus critane piye kuwi kok iso digatekke tenan kok. Iya. Inti dari cerita kuwi mau mestine bakal iso dinggo sangu, dinggo ngotak-atik nganggo nalar sing ganep pekasan ketemu inti saka cerita mau. Oh, berarti kaengku kaya ngono, iki apike kaya ngene, berarti kaengku critane ngene. Berarti wong urip wong alam donya kuwi kudu kaya ngene. Kuwi engko bakal kecekel. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Monggo, Pak. Saking panitia kula aturi tindak wonten ing panggung menapa wonten ngajeng panggung. Ngundi 4 hadiah saking Universitas Tarumanegara lan mbok menawi saking TNI. Ya, monggo. Kula aturaken monggo wekdal sak cekapipun. 4 hadiah di limbuan, 4 hadiah goro-goro, 2 hadiah di tancep kayon. Oh iya, monggo. Monggo, Pak. Oh menika wonten sak nginggiling panggung. Kasih jalan, Mas. Monggo. Lho, kok sego? Oh, duh. Tak kira dus-dusan. Monggo, nggih. Wah, lah iki wis ya nyenengke. 4 ya. 1 2 3 4. Nggih. Panitia yang mau mengundi saya atau oh nggih, Elisa, ayo Elisa, diundi Elisa. Ya. Sekalian, Mbak Elisa Orkarus Alaso iki. Ya. Monggo. Hah? Berdiri kok ndodok anggone. Oh, jumeneng mengajeng yuk. Nggih. Pangapunten ya sugeng dalu sedaya mawon. Nggih. Nggih, waduh seneng tenan ya tekan kene. Iki langsung diundi saiki. Langsung diundi sisan. Oh iya. Tak buka. Engko bar diundi. Tari ya. Bar diundi terus kowe ngoceh. Dibantu ya. Ya. 1 2 3 jadi apa pak pak pak. Eh, banyak banget. Bentar. Tak cukup wae salah siji. Oh iya, ini udah 4 ini udah 4. 4 sekalian. Ya, ini 4 nih ya. Saya buka yang pertama. Gangsel sekawan pitu. Ya. Gangsel. Yang enggak tahu basa Jawa ya 5 4 7.
gangsal sekawan pitu. Lima. 500 kawan doso pitu. Loh. Ada? Langsung ya ke panitia ya. Bila isi. Belakang mana? Oh ya Pak, udah langsung sama panitia ya. Ini dapat apa iki jenengane? Ono oketel. Apa jenenge teko listrik ya? Entuk teko listrik, Pak. Iki ditancep ke listrik langsung panas banyune. Oh, yeah. Terus entuk iki setrika listrik karo Ando. Ando engko Pak Seno piye 200 to? Ya iki. Wes nggih iki wau 547. Oh. Kaya apa sing entuk? Mana? Waduh sopire dhewe. Selamat nggih, Pak. Ya, lumayan. Lumayan. Jenenge jenenge sapa? Dua cewek berlari. Tusiran. Dua tusiran, tusiran yo apik-apik berlari yo. Yo lagi. Selanjutnya sekawan 05 gangsal 405 400 gangsal sekawan 100 gangsal. Enten boten. Wonten, monggo Pak, mriki Pak lumayan iki entuk ketel listrik. Ketel listrik. Wonten. Ketel ya. Yo ketel. Ketel. Ketel te, ketel teku. Nah, wah ya benar sekali. 405 selamat ya, Pak. Wah, mangke dingge gawe wedang saniki nggih paring nggih nggawe kopi-kopi ben melek. Sing melek apane? Matane no. Ne. Yo satu lagi, satu meneh. Meneh-meneh. Ya. Setunggal 8 songo 180 songo 189 ya. Ada wonten wonten wo kula dhewe anten Pak anten boten iki tangane ngacung-ngacung napa pripun boten nonten kosong hangus kula hitung nggih hitung 10 kedawan 5 bae ya 5 gangsal sekawan 3 kali setunggal kosong melege niki sik terakhir dulu 205 kali hatus kangsal kali hatus kangsal 205 wonten boten kok hangus terus padune 205 ada angkat tangan dulu Pak kalau ada. Oh ada itu di belakang ya, jauh sekali sama jalan ya, saya ambil satu lagi. Oke okay. Wah nomor cantik 3 kali 3 300 kali toset likur 3 anten beten anggres tiba likur-likuran bosok kali 100 kali likur 3 apa wonten 2 pira mau kuwi pira 300 kali likur 3 kuwi ya 3 3 loro 3 3 loro 3 ya 300 3 likur rasa nganggo kali likur 3 lah basa krama ya ah basa krama engko dadi sik do ngerti 3 2 2 3 oh salah 300 pira Pak 3 likur 300
Agustus 23. Ah itu ada. Woi ada ya langsung sini Pak. Yo. Yo diangkat semuanya di bopong boleh. Oh yang ini dulu. Iya. Iya. Itu berapa? Itu yang ini, sorry ya. Itu yang 205 ini yang ketel. Ntar. Oh ini Bapak. Oh iya 205 dipegang dulu Pak ya. Oh ya, selamat dulu. Selamat ya, Pak. Iya, Bapak siapa namanya? Sumarno. Pak Sumarno, terima kasih Pak Sumarno. Nah, wah, ini yang besar harus naik sini, Pak. Mana nomornya, Pak? Oh ya, benar 323 tembus ya, Pak ya. Wah, masuk. Kasih doa dulu buat Untar. Semoga apa gitu. Moga jaya apa-apa sakarepe. Ya, semoga jaya. Iya, yeah, terima kasih ya, Pak. Wah, iso lari gowo mulih. Oh. Yo tak gawake nek ra iso. Nah, kowe ming modus. Ming arep njaluk ya. Nggih, sampun. Sedaya dadiah sekawan. Mangke goro-goro tasih sekawan. Heeh. Lah iya, lah kowe yo dibayar akeh iki kon ngadeg nang kono kuwi. Ora ndiprok kaya sinden-sinden kuwi. Iya. Yeah. Oh, no. Heeh. Coba ul anu apa omongno apa nge, bagaimana derek, tentang Untar Universitas nge, Tarumanegara. Lan derek mangayu bagyo kagem niki Universitas Tarumanegara. Salut Pak, mergane ngopo iki mbiyen awale saka yayasan Tarumanegara kuwi yo tahun 1959. Ya, 59 ngono kae. Ya lah 59 ya. Ning bulan Juni dadi 18 Juni ki sih yayasan mereka bentuk sosial terus mereka pengen membuat sebuah perguruan tinggi. Akhirnya dibentuklah ning sasi Oktober tanggal 15. Iki saiki tanggal piro? Ya pokoke tanggal 15 Oktober kuwi 1959 dibentuklah mulai dari Fakultas Ekonomi ngono. Oh. Nah, terus berkembang dari 4 fakultas, ono tambahane, ono hukum, ono teknik, ono sastra, ngono sastra Inggris, tapi sidane rasido kuwi sastra Inggrisnya diganti ke dokteran. Oh. Saiki wis berkembang dari 8 fakultas, luar biasa. Oh. Wis iso kuwi wae 8 fakultas duwe pirang-pirang kabeh institusine untuk akreditasi A mau wis dibacakan Pak Seno ya. Terus untuk setiap program studinya, setiap jurusannya itu dapat sebagian besar juga A, hanya sedikit yang B gitu. Jadi itu enggak cuman strata 1, tapi strata 2 dan strata 3 juga ada. Jadi aku nek sinau ning kene ya iso program doktoral. Ngono, iki macam-macam saka hukum wis ana, doktorale wis ana. Terus ning kon Fakultas Ekonomi ya wis duwe doktoral wis duwe. Dadi iki semakin berkembang dan jaya iki Tarumanegara itu biasa. Sesuai dengan diambilnya Tarumanegara kan inginnya iti kanek nenggon ngarep mau ono koyo replika apa tenanan yo prasasti ne ono sikile rojo punawarman nih lo. Aku pengennya ben sesok universitas ini akan selalu jaya seperti pada kejayaan Purnawarman pada saat dia menjabat di kerajaan Tarumanegara koyo ngono. Iya matur suwun. Ayo kowe sing tak jak iki nak kon mikir koyo ngono kuwi. Utekmu isih mampu utekmu ya. Ngono ya Mak. Iya, soalnya dhek kan ya S2, ya dadi ya nek kon mikir kampus ki mesti isih cerdas iso tekan kono-kono. Ya Tarumanegara kuwi mau. Ya sing jelas seneng Pak. Wong iki kabeh tidak dari Universitas Tarumanegara iki selalu berinovasi sesuai karo simbol. Wah, simbole Tarumanegara kuwi ana tungku, ana genine, ana mahkotane. Mahkota simbol sarjana, makanya saya ki Gatot Koco ini sudah ya, karena memang mereka sangat meluhurkan ya yang namanya kesarjanaan ki berarti pikiran yang luhur loh. Ngono. Terus api kuwi melambangkan cita-citane Tarumanegara iki karo iso bermasyarakat juga. Terus tungku kuwi menggambarkan inovasi, mereka akan selalu berinovasi dengan kemajuan zaman. Lewate opo nganggo entrepreneurship mau tak ajari. Coba entrepreneurship. Lah oke. Anak buah dolanan cangkeme dalang. Lah mau aku ya monggo dolanan cangkemku. Enter apa? Entrepreneurship. Nah, mau kaya dolanan cangkemku. Likur-likur aku ya radong ya.
Agentenan. Aku mau telung likur tigang doso likur ra ngerti saiki pasena entrepreneurship. Entrepreneurship. Dah, kene yo demes yo. Laki jiwa kewirausahaan dadi ne nek ning kene mahasiswane nek iso kabeh do iso berjiwa wirausaha. Yeah. Lewat dodolan-dodolan. Mau ning kene ana wong dodol pirang-pirang ya wae yo. Yeah. Nah, kuwi mergane do pinter wirausaha. Desa iso-iso muga-muga mahasiswa kene iki dadi pemimpin-pemimpin lewat gon perekonomian negara iki ngono lho Pak, karepe ngono iso semakin maju. Dadi Indonesia sesok pas wis 100 tahun kan rencanane Indonesia iki impiane bakalan dadi negara maju dengan perekonomian terbesar kelima, peringkat 5 di dunia. Beh. Sesok 100 tahun Indonesia. Nah, sesok makane sing entrepreneurship iki saiki kudu di bisik, kena iso sinden-sinden ki yo pinter entrepreneurship dodolan, saya karo karo nyinden ki dodolan, dodolan bulu mata sanggul popon. Kui. Oh ya bener ya apik kui ya. Kui mau ya ditakokke Pak Rektor. Ini mana Sipon. Elisa? Ini main Pak. Aku apa iki? Kelitian bayang ngri tekan anu-anu kelitian ya muni manjing nang Jakarta kelitian lagi tekodok wis gawe isin kowe iki mau. Ya, Pak mau tanya kolahnya mana kolahnya? Yo kamar mandi yo kolah. Yo wis ben apa-apa no. Kekerepen basa Jawa yo. Dadine yo takon kolah. Nek kolah bulane sing nganggo bak kuwi jenenge kolah. Beda nek nganggo shower yo nutuk kolah. Kolah apa tetep kolah? Yo tetep kolah nek basa Jawa. Kok ana jeding bareng? Hah? Nek jeding apa jeding? Nek jeding ki nek turu ngene iki jeding. Jangkeng, ngapusi aku dalange ki. Jedeng ki ana hubungane karo kolah. Oh, ana. Apa jeding? Jeding ki nek cara Jawa ya kaya pengaron kae jenenge jeding, cara mbiyen disoki banyu dienggo. Hah? Ceting. Ceting ki wadah sego. Kowe iki melu aku kok manut wong delok. Ya mumet das kowe aku manut sing endi sing bener ya. Jeding ki wadah sego nek jeding ki wadah banyu. Oh iya, iya. Udah di beda-beda. Beda-beda. Wah, ora ngerti Pak Rektor ki nom cak. Wah, ganteng. Pak Rektor Parento iki award ya, Leadership Award tahun 2019 iki. Jadi rektor tapi yang dia dosen tapi juga kerja sebagai rektor entok award tahun 2019. Tepuk tangan dulu buat Pak Rektornya. Luar biasa. Kae sing lenggah ning tengah kae. Ya ganteng koyo ngono kok. Mau dia nek apa tak omongi ya. Iya, matur suwun, Mbak. Dibuka Elisa. Dulu, Pak, pakai lagu apa? Iya, terus anu kamu mau nyanyi apa, Mbak Elisa? Tadi ada pemundutan moten. Mau ono pemundutan sih. Tembang kangen apa-apa mau? Tembang kangen, yo. Sing nyekar Mbak Elisa, yo. Mau gek ganti kanca-kancane. Nggih, niki kathah 8 sindene. Yo ono kowe meneh, yo grajakan Mbak Elisa saka Pak Ratno Mabes Adi. Oh iya. Yeah. Wah, ana dhitik. Ana iki lho, aku kira tau goroh kok. Iya. Iki sing ana dhitik tak kene kene. Iya. Mbok menawa tok jaluk, iya. Nek iki ketoke ra ana ketoke. Oh, sing tak dudu kok kleru dhuwit malah. Ana kuwi. Heeh. Ana kabeh. Napa, Pak? Diwaos riyen. Berat buat Pak Pucange, ya Pulau Gadung. Dari Mandor Pulau Gadung, Pak Sadi Bos Minyak Pintar Bowo, semua fans Pak Seno yang hadir ke sini 6 mobil. Oh iya, masuk sembah nuwun. Minta lagu Gedeng Sewu Layangmu Sragenan Cunduk Mentul nyanyi sendiri Ternyuh Gelo Gedruk Sragen. Akeh banget jarene tuku kaset wae ngono wae lah. Ya monggo diaturake mbok siji. Ya. Woro-woro dalam memperingati HUT TNI yang ke-74. Oh iya. Ya. Saksikan pergelaran wayang kulit semalam suntuk hari Sabtu malam Minggu tanggal 5 Oktober di lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat, Jalan Gunung Sahari nomor 67 Jakarta Pusat. Ya. Dalam Bapak Ki Mantep Sudarsono Wahyu Lakon Lakon Wahyu Makutoromo, matur suwun. Yo.
sesuk bengi no. Ya. Sesuk malam. Jane pepundenku Pak Mantep, Pak lakone Wahyu Makutoromo ning lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat, Jalan Gunung Sari nomor 67 Jakarta Pusat. Ya, monggo. Sami rawuh wonten ing lapangan markas TNI Angkatan Laut Armada Barat. Ya, besok malam. Ya, tanggal 5 Oktober iki ana woro-woro. Ya, perlu diaturake ya, Mak. Iya. Ayo ditembangke sik. Ya. Nggih. Mangke bawa nggih. Heeh. Aja turu. Rata satu-satu, terus magisternya 10, doktoralnya loro. Wah, kemudian yuk, akeh banget kuih nek nulis lah yuk, doa banget lah kuih. Doa banget itu. Pinter kok nganti kaya ngono. Iya. Iki juga ada Mbak Elisa. Iya. Iki ada apa panyuwunan saka Pak Tristianto Bambu Apus. Oh iya. Iya. Anu wajan iki ngatur ke nyuwun lagu Mbak Nyumasan. Sing gowo sampean mot. Oh iya. Kudu iso pamundutan. Yo. Wis ditransfer. Wih, transfer barang. Lho, saiki saweran wis liwat transfer. Oh nggih, liwat Pak Seno nggih. Liwat rekeningku ora usah kuwatir, mesti ra tak kene. Ra apa-apa aku ikhlas wong iki. Yo, Mbak Elisa, kagem Mbak Elisa saka Pak Tristianto nyuwun Banyumasan sing bawa Mbak Elisa mengko diaturake. Yo. Matur suwun. Mangga, terus turke Mbak. Nggih. Yuk. Yeah.
Sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Ki uga napa mundhut